Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, salam Om Swastiastu, nama budaya, salam kebajikan rahayu. Siang hari ini saya berada di Dusun Nglugur Mojosari, Desa Ngenep, Kecamatan Karangploso, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur, Republik Indonesia. Mengunjungi Bapak Supandi. Pripun kabare, Pak? Rujang. Kula wau mlebet kandange jenengan kok kosong. Oh, kula mboten griya. Kandange kosong kok sapine diumbar. Nggih, kula umbar panjenengan kersane latih wonten Jawi. Oh. Pak, napa Pak kok sapi doroan ngeten iki butuh diumbar? Nggih, anu nglatih polahe dereng nate medal. Oh. Kelen mboten dilatih dhisik malih Apa sih? napa niku? Gutap. Nggih, gutap. Gutap Pak. Nggih, gutap. Oh. Pak, umpami gutap niku terus dituntun di dalan ngoten niku, wonten kendaraan gede ngoten niku. Nggih, rada wedi. Oh. Malih mencak-mencak ngoten. Kadang Kados digar ngoten. nggih. Oh. Kadang mboten pernah njangkai malih breset. Breset. Nggih, tiba. Lek tiba ngoten niku kadang efeknya napa Pak teng sikile? Sikile kadang keslio. Oh. Kadang keplekang malih Rusak wis ya. Rusak. Oh. Lah, Pak sapi lek pun nanti keplekang ngoten niku carane. Pak. Mari kula marani nggih. Krungu jenenge tok rupet wonge. Lah. Loh, Pak. Sing winginane to pundi Pak gandengane niki? Kula sade. Lho nika kan betok anak, Pak. Nggih, lak oleh butuh kula sade. Oh, anake pajeng pinten, Pak? Ajeng sekawan welas. Lah lek indukane niku lampun ageng, Pak. Nggih. Lah indukane ageng niku tapi tuwek nggih. Nggih, Niku pun pajeng pinten, Pak, indukane? Ajeng 11. Loh, larang anake Nggih. kale induke nggih. Nggih, larang anake. Niku disade teng pundi, Pak? Ten Cak Kolik. Cak Kolik niku Nggih, kanca brojol-brojol niku. Oh, tiang pundi? Blok Wetan niku. Oh, brojol iki ya. Nggih, nggih brojol arang-arang. Oh, gadane iki ambek Nggih. kados jenengan ngoten niku, Nggih, Pak. tapi disambi kali mlantik. Oh, ndek pundi, Pak, griyane? Griyane ndek Kok Lere Saiul. Oh, kampung ler berarti. Gang Lere. Lere Saiul. Oh. Kata Pak sapine ndek griya. Sakniki kantun kalih mian. Oh, lah ini anak saya ini berani banget ke sapi itu. Iya. Tuhnya itu ada yang besar-besar di sana itu. Oh. Nah, Pak ngeten niki wis umur pinten wulan, Pak, lek sing niki? Umur sekawan welas wulan. Niku pun mulai saged dilatih. Saged mboten Kapan? wayahe nglatih niki. Oh. Kapan Pak rencana ngelatih? Nggih, sak wulan kas. Oh. Sebulan lagi semoga saya bisa ketemu. Nggih. Niku pun panen Pak tebune. Dereng. Lah nggih kira-kira nglatih ndek pundi? Nggih, pados lahan riyin. Oh, nggih. Lahan kosongan ngoten lho. Oh, lahane sapa ae Nggih, dijambel nglatih. dipamiti tak gawe nglatih ya. Nggih. Badi digarap Nggih, tapi tambah seneng sing kathah. Lek niki mlebete napa Pak niki? Limusin ya. Limusin bisa. Oh. Napa mu Pak nggih? Nggih. Niki nggih betina, Pak. Nggih, betina. Oh, iya. Oh, dadi supaya mboten gutap, mboten kaget sampean umbar. Nggih, kula umbar Dik Jawi riyin. Nah, Pak, pundi Pak alat bajake jenengan? Sing niki. Oh, niki. Nah, ini. Iki Kalau pengen tahu kayu. alat bajaknya Pak Supandi ya ini. Niki hitungannya godongan apa? Nggih, pang. Pang. Oh, pang. Niki kejene. Kejen. Oh. Lagi niki namanya pang. Nggih, pang. Oh, lah ini dari kayu ini. Saya pertama kali ketemu Pak Pandi itu ya hanya satu-satunya yang pakai. Iya, semua sudah pakai besi semua. Nah, niki nggih pang woto Pak nggih. Nggih, woto. Kali niki nyambung. Kali niki.
Niki Niki? mboten nyambung langsung mriki. Lagi Nggih. niki kali niki dados tunggal Nggih, nggih. dados Mek tunggal. pasangane kan niki ya, Pak. Nggih, buntutan Oh. namine niku. Cara singen niku napa ngeten sedaya ya, Pak? Nggih singen, dereng Oh. ngeten wesi-wesi niku. Lan jenengan saged damel napa? Singkal brojol dugi kajeng ngeten iki, brojol pang niki singen ningali sinten, Pak, awale? Nggih, ningali tiang-tiang singen. Tiang-tiang sepuh singen. Nggih, selawase nggih brojol kayu ngeten iki. Sinten Pak singen sing sampean contoh kok damel brojol kayu ngeten iki singen? Waduh nggih, yai-yai kula ngoten niku. Singen yai jenengan nggih Nggih. gadah sapi, Pak. Nggih, Pinten, penggawane Pak? brojol. Pinten sapine mbiyen? Nggih, kalih. Lek kados jamane yai sampean niku sapine jenis napa, Pak, sing didamel? Blateran. Oh, blateran. Blateran. Niku sing sikil putih napa? Mboten sing sikil biasa. Oh, sing pun abang Nggih. kados gadane Cak Saiul ngoten nah. Nggih. Oh. Niku pejantan napa betina, Pak, singen? Nggih, Wedok napa jaler sing didamel? sing situke betina, sing situke jantan. Oh, lek tiang singenan rata-rata sak pasang ngoten Nggih. nggih, lanang wedok. Singen niku ngawinaken kali Sapine. lembu ngeten iki ya, sanes. Lembu kali lembu. Nggih, dadine mboten tretekan pados silian. Dadi anu Pak nggih. Mane tiang singen niku lek nyingkal mesti napa niku lembune niku lanang wedok nggih, sak setel nggih. Oh, singen niku sapi blater. Niku blater Jawa napa blater napa, Pak? Blater Jawa. Termasuk blater Jawa nggih lek ngoten niku. Pak, ngajari ngeten niki lek jenengan saged dados niku sampai pinten wulan, Pak? Oh, sak minggu mawon nggih pun dados. Oh, sak minggu niku pun dados. Pun dados. Pokoke ben dinten Nggih, digrenter. pokoke ben dinten ngoten saged jujur ngoten nggih pun dados ngoten. Lek ningali ciri-ciri sapi niku gampang damelane napa mboten, Pak? Lek karangane jenengan. Nggih, Kinten-kinten. gampang wong sapi pokoke bandole ngene niku enak ngoten nggih. Bandole niku napa, Pak? Sisiane. Oh, niki ya sing nglatih penak. Oh. Terus kados bodine sapi niku mempengaruhi napa mboten teng penak mbotene sapi? Nggih, mempengaruhi. Oh. Lek jenengan niku sing sampean senengi dugi niku dugi napa nih, Pak? Dugi potongane awake. Yok napa ya, Pak? Monggo mriku, Pak, sampean tingali potongan sing yok napa sih sing enak digawe niku. Dugi napa nih? Potong. Awake lemes, lumet Ndek pundi monggo sampean mriku? Ndek pundi? Sing kulite rada lemes ngeten iki. Oh, ngoten niku. Sing ketoke pawakane lumer ngoten iki. Terus niki kados raene. Sungune nggih rada jembar ngeten. Ceper. Nggih rada malang ngeten. Oh, sungu ceper. Oh. Lek sungune ciut ngeten gaene mboten patek penak. Ewet. Oh. Lek terus dugi sikilan niki. Ageng kok Pak sikilane nggih. Nggih, dodone niku jembar. Dodo nggih, dodo. Lek niki menurut jenengan bakal penak napa mboten? Nggih, penak. Lek menurut jenengan. Nggih, penak pokoke ten Tegel mawon. Oh, lek damel tegilan. Nggih, lek damel ten Sabin nggih kurang penak. Soroan pundi, Pak? Tandang di Tegel kali di Sabin. Nggih, soroan di Sabin. Soalnya mancep niku. Nggih. Oh. Ten di Sabin kados golongane sapine Riyanto niku lho. Sing sampean syuting wau. Oh, kados wae Cak Saiul niku. Nggih, ngoten niku penak ten. Oh, abang-abang Jawa niku malah penak. Nggih. Lek ngetenan iki kabotan awak ngoten nah. Nggih, pokoke kurang penak ten Sabin. Lek niki sungune rada ceper, Pak nggih. Nggih. Niki bakale mboten ngoten ah, Pak, mboten melengkung ngoten ah. Mboten. Rada malang. Niki tasik saged ageng ah, Pak sing. Nggih saged wong tasik umur 14 wulan ngono. Oh, bakale iso nglebihi niku dhukure. Nggih sak montenan padha babone niku. Oke. Niku babone. Oh, indukane nggih. Niki nggih suntik nggih, Pak. Nggih. Bapakne mboten jelas niki. Mboten. Masya bapakne gak jelas kan nuntut tanggung jawab pokoknya mana. Nggih. Oke, Pak Pandi matur nuwun nggih. Nggih. Demikian sahabat Kanyawara, video kita kali ini dari lahan umbarannya Pak Supandi, supaya sapinya nggak kaget diumbar. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.